Eh, Tas kondi ngono lho sampean mau iki. tas kome kancaku bakul beras. Ya nyapa? Yo dolan pertamane dolan karo surku semayanan anu mau iki, Semayanan nyapa? mainan ngabar. Terus Terus bare cae pas ngelipne to. Wah, berasnya apik. Lah nggowo piye ngono? Bah, lah aku sik duwe angka iki, aku yo muni ngono to. terus Goren sik ora apa-apa. Aja lipite piye aku. Yo ora apa-apa sesuk tak petung dinamu. Sak gulone pisan aku malahan. Duh. Lah aku di isuk mamok tamne kopi poai tok. Lah gulane yo tak. Ya aku senang beradang berasku ya megang tak cukup egois no. Ya Allah Pak. Duh nak kene. Ya Allah, alhamdulillah. Atur suwun, mudah-mudahan semua lancar, awak sehat, segala kawan jamu dia. Amin. Iki berasnya utuh koi retek ora apa-apa ya. Enggak apa-apa. Kowe berarti. Koi utuh koi. Enggak apa-apa. Iki sesuk dilawi wae dadi pasar enak. Jadi beras sih Pak Koi. Dan gak koi. Apik tapi Pak beras ya. Alhamdulillah, matur suwun. Semoga rezeki lancar, awak sehat, berkah-berkah, panjang umur. Matur suwun ya Pak, matur suwun. Ya ada ngono iki aku slow ya. Saiki Ya ini slow ya. Ya ada ngono. kita Piye berarti? ada nggak pengecapnya tidak naik? Kadang ya. Wis sesuk aku nyor jual-jualan pitik iki. Bedanya sana Ya sesuk sing apik yo ben bocahe roh dhewe piye tandang gaene pitike. Iku kan lek cocok ben digawa barter beras iki. Alhamdulillah Ya. matur suwun ya. Semoga rezeki lancar. Sampean mah jeremu arep bongkar Pak, mau tak. Loro dilungkas Terus tekan ndi? teko Kediri. Tadane apa terus jujun. Ya. Ya tak. Iki sing dijunjung. Aja terus. Iki apa iki? Angkat keturuan malah mumet digugah. Bukan tuh iki kok. Mumet wis teko Kediri wis sak jame teko. Ini lho kong junjung sikile panggane kono. Kong junjungi sikile aja metang. Alhamdulillah matur suwun ya.